Idi sirah kok menang baik. Siapa sih kuno? Ini golongan pasukan alhamdulillah. Golongan pasukan astagfirullah. Yakin kisi hari istighfar kerep ning dosa beli kelingan golongan kian. Kesandung astagfirullah, kenang angin astagfirullah, kenang kliang godok astagfirullah, bahkan deleng boko gede alhamdulillah. Ya golongan mengkenen ini. Sing diarani santri bongas. Apa di santri bongas? Bahkan deleng bokong ringas. Wadone santri kosida. Endas mati brongkos bokong maendah. Blena kapane nganggo serwale setret, kaosnya setret, numpak motore Pixen sing jengking kok. Ningguri SMS. Sempak metu separo. Ya golongan mengkenen gini. Tuligi golongan mengken ki ari bebaduk gak beli burung rega. Teh botol beli burung regane. Aqua beli burung regane. Udut beli burung regane. Di sana beli burung regane. Bebaduk ge ladang jalak jaluk bae. Astagfirullah wa tarli. Astagfirullahaladzim. Sehingga temen cangkem-cangkeme kita. Kelambi mah putih, udeng mah putih, wedele blereng gitu. Tuli golongan mengkene ki ngarep-arepe wong mati wae. Bisa ngarep-arep wong mati. Seminggu beli tuku jabur miter wae talil gitu. Apa nih? Tampak raine sih. Iya, sudah monyok, jelek, nggak punya duit, hitam, hidup lagi. Jangan kepedean bro. Tulis sampean ku apa sing dadi lantaran, apa sing dadi masalah sampean kayane sengit ben deleng bocah kuwen. Duh, deleng bocah kuwen sep bae kayak daripada deleng bocah kuwen mending deleng terbang wedus. Bagian kayak konon gak menusa. Menusa raine kayak ulah pucuk deh. Prek raine sih. Sampean ngina ngecek ya. Termasuk iki tipiring sampean. Apa? Tindakan pidana ringan ya. Iya, ngerti tipiring beli tipikom. Apa itu tipikom? Tindakan kedakom bucet. Sing jelas kita beli seneng ning golongan mengkenen. Apa dasarnya beli seneng? Duh aja mendelik bae. Tok jadi maisan. Ora pernah ngrugiaken ning sampean kok ya. Ora pernah gawe masalah karo sampean. Sing beli seneng ku bakal golongan mengkenen ki bener jare dewek. Maksudnya? Pinter jare dewek ari ngomong mah pada pinter-pinter. Rakyat pada sedako, si ngomong beli ki yang ngaran sedako kan. Rakyat pada jariah, si ngomong batingi lah ngaran jariah. Ya beli. Hari jubahe putih, udenge putih, sorbane ngawer. Hari Jumaan mangkate jam 10, hari pujian ngelik-ngelik. Ngerentenak angger dia golongan bebodo wong beli duwe kiyang gencet wong larat ya kiyang ya golongan mengkenen ya iya deh gak bisa. Apa lo jangan bikin masalah lo kepret lain sih. Tapi aja di bapak kayak ahlu ya. Baka santri lan muride Senur Jati iki bener-bener santri sing takwa. Takwa anak barang geletak wae digawa. Itu majare sampean. Bakat takwa itu dalam arti menjalankan perintah lan ngadoni segala larangane. Takwa kelawan Gusti Allah. Kita bisa tuh karo larangan. Hah? Wis tekang desa Kebun Danas. Ujoki hari ngomong pada pinter-pinter golongan sirah golongan mengkenen ki. Justru kita sengit karo wong Islam ku bener jare dewek, pinter jare dewek. Luru wong pinter mah wong Islam ku pirang-pirang, bakal luru wong bener ada keder. Ya beli. Ya iya. Contohnya terjadi berbagai peristiwa sing mewarnai bumi persada, bom bunuh diri pelaku wong Islam. Pejabat sing yang bebodo rakyat ya wong Islam
Ya beli pejabat sing pada korupsi ya wong Islam. Hari wong Islam ku bener jare dewek, pinter jare dewek, ngomong mah pinter-pinter, tapi luru wong bener keder bak wong Islam ku. Oh, sing dadi permasalahan lantaran sampean iki ora seneng anane perkembangan ajaran Islam. Ya, sing diajaraken ning Syekh Nurjati. ya. Karena menurut sampean yen ajaran Islam iki gawe manusia bener. Ya, Karena sampean deleng berbagai peristiwa lan kejadian sing dadi pelaku wong Islam. wong Islam. Pun ku jare sampean agamane apa manusane sing mlaku? Menusane, Menusane. menusane. Itu agamane. Duduk. Kok kenapa sampean menyalahkan agamane? Lah, iya. Era cicing gula gandeng. Atur wong Islam pada ngaku bae, sing wadon pada jilbablan, sing lanang pada kuplukan, atur sembayang mah beli kuno. Guru-guru apane sih? Kun kudu Islam sing bener, tapi menusane ya. Andene ana peristiwa kang kaya konon ya, kin ki dudu Islam sing ora bagus. Islam ora pernah ngajaraken umatnya kok kon dadi rentenir ora ya. Islam ora pernah ngajaraken umatnya kok dadi garong beli ya. Islam ngajaraken kelawan umatnya kok pada bener, kok pada jujur. Jadi singaran Islam apa sih dari komitmen dan aspek agama Islam? Prinsip agama Islam itu menjalin ukhuwah Islamiyah. Apa? Saling bertoleransi kelawan beda agama. Jadi ukhuwah Islamiyah menjalin kerukunan umat sing beragama. Jare siapa? Ya jare Syekh Nurjati. Baka wong Islam ku boro-boro karo agama sejen. Islam karo Islam jeblugan, Islam karo Islam saingan, Islam karo Islam beda pendapat, kadang-kadang tajuk karo tajuk musuhan, masjid karo masjid musuhan. Lebandi benere wong Islam ku boro-boro karo agama Islam. Allahu Akbar, tukang bakso digelimpangaken. Allahu Akbar, rumah wong digubake. Apa bener wong Islam lebakun Ya mengkonon? memang salah. Sing perbuatan kaya konon ora diajaraken ning agama Islam. Toli baka wong Islam sing aran ukhuwah Islamiyah kucing darani beli bener kejelas ndeleng kejadian. Apa? Baka wong Islam kita mangan warga tangga beli mangan beli ngupai Iku dosa. ngerti ning dosa wong imaya. Ngerti pada mengkono? Ya, paham. Kenang apa kita ndeleng kejadian sing nyata? Guluntung ana wong mati, sing mati wong melarat, sing mati wong beli duwe, sing layat galangka. Ning kuburan laka wong-wong, ning umah bating ngilang, lebih gak bakal ning wong beli duwe masuwe tekane. Pun ku leben di sing Ya lebih kana, hari lebih kene. lebih kene bukat mengkono diambu beli weruh. Ujakku. Tapi sing mati wong sugih, ning kuburan kebek, ning umah beli momot. Makin aja kalau lebih melu maca Yasin. Amal sing mengharapkan imbalan, amal yang tidak diridhai Allah, bertentangan dengan doktrin Al-Quran dan Sunnah Rasul. You understand? Yes. Bagus. Apa mendelik gue cek ini? Caplek raine sih. Us bocah raine kayak welut, iku mendelik bae. Potes sih nang. Bro mendelik mana? Tak laporakan ning malaikat sih. Ya, Yen sing jelas Tolong. La ilaha illallah. Iya. Mendiakan di setan bujak ini. ya memang manusia sing model kaya konon anak pirang-pirang ya. Baka sing mati wong melarat alasannya lagi repot. Ya, ora bisa ditinggal dalam sandiwarane ya. Kok bakal wong sing mati wong sugih wakaji ya. Bagian beli mangkat nyandiwara ke lelayat ya wis ngetem sebab apa ning wak kaji mah amplopnya gede ya. Jare sapa aku ne wong selawat sing sejuta keding kebret raine sira bojone. Iya bakal pirang-pirang balen selimpet paning selimpet sing seamplop 100 bega 10 selimpetan kan sejuta. Wah, berarti ngarep arep wong mati bae setan kene iki. Anak manusia sing model kaya Anak kono. anak Sing mengkono. Anak. Ning kene anak Iya, wong anak. bocakan. beli Bocah kun duduk kuan ora kian beli kian sapa. duduk ya sampean beli. Terima kasih. Jotos raine sih. Iya kan Toli jaresi ya. Wong Islam pada ndeleng wayang baka munggu pendapat kita hukume haram. jare siapa Jare kita aja lo ndeleng wayang iku hukume haram. bisane haram
bisane harap karena wayang kesenian singdi hari India identik karo agama apa? Hindu. Kenang apa wong Islam melu-melu budaya Hindu iki jelas bertentangan kelawan aturan-aturan Al-Quran sing ditentuakan marang ajaran agama Islam. Berarti sampean ki salah. Salah apa nih? Kan nonton wayang haram iku salah. Yen wayang iki sebagai tuntunan ya, di samping tontonan bisa ngupai pengertian ya. Sebab sejen awas aja dipadakaken wayange wong Hindu lawan wayange wong Islam. Hari wayange wong Islam. Maka wayange wong Islam iki bener-bener mengandung makna Islami. Condone Cak dari sampean artinya wayang apa? wayang baka wis tua ada pada sering gegerayang. Nah, ning kono bedane ya. Hari wong Islam Maka jare dalami Islam ya, yen wayang-wayang iku artine wa iku wajib, yang iku sembahyang. Dadi bakal rasa umat Islam diwajibaken kokon sembahyang. Wah, ngomong tembelek. Wong Islam sembahyang wajib jare sapa? Ya wis ditentukaken ya. Wong Islam ki gelem sembahyang soten bakal makaya beli dadi nembe gelem sembahyang. Utange pirang-pirang nembe gelem sembahyang. Ya beli nyawa yang bleduk nembe gelem sembayang tahu telung dina jejalukan retel pengen utangnya pur pengen makaya luwi malaikat liwat dijajak ndase Anak kono menon ya anak mukononku mikene anak siapa? Ya yang mana bro jotos raine sih rasa deh bakal sholat hukumnya wajib kita dalam kejadian apa? masjid semana gede nih bakal subuh lah kau wong Masjid endi kuwi? ya masjid kene bukan ya mbunggal masjid semana masjid gedean wong tua sijin jentul boy untune kali telu ambekane kaya sik motor ngik adan subuh pengen enak donge adan kaya ayam kukuluruk priwe asolatu khairu minan pragatadan kentokan ambekan motor bakal sholat hukumnya wajib masjid digenai langgar ditunggoni musola ditempati aja bakal subuh lah ka wong-wong masjid semana gede sing sembayang wong telu ning ngarep siji ning nguri loro sing sembayang dirubung gatelan didik baeku leban di arep bener wong Islam aku salat wajib ya, saking sampeane sing beli ngerti sampeane sing beli paham ya bakal wong salat wong sembahyang iku beli kudu ning masjid beli kudu ning tajuk memang sing luwih bagus iku ning masjid lan ning tajuk tapi wong sembahyang beli kudu ning masjid ning tajuk ya. Ning dibaikan kena ya di wong sembahyang umpamane ka ning pasar ya kena ning tanggul kali beli apa-apa ning sawah oleh ayo bro nang wong Islam sembahyang ning tengah-tengah dalan raya bro oh tadi ya beli apa-apa ya wis biar apa-apa ya siap sembahyang di tengah-tengah dalan raya kula sing dadi makmume sampean sing dadi imame kondingin kok masa bisa kalahi dadi imam ning jalan raya umpamane usole fardu dhuhri ya beli wong dadi imam makusu luragung liwat wah makmum bubar imam modar jotos raine sirake sampeane macem-macem ari wayang ana singgolang beli ya ana singgolang apa singgolang iku dalang apa artine dak bakal dalang iku artine dak iku dakwah lang iku langgeng mulane bakal rasa dadi dalang kudu dakwah sing langgeng ya ucapan kudu sesuai lawan perbuatan oh aja pinter ngomongnya bae laku lampa sing becik aja dalang kil apa nih dalang kang walesan bae di rumah wadonan bae satuan kungku ku jadi dalang sewis dalang anak apa anak panjak apa artine bakal panjak iku artine pan iku panutan jak iku ngajak maksudnya mulane bakal panjak wis nata gamelan ya wong nontonnya pada teka berubul ku berarti panjak kanggo panutan lan ngajak huruf pira huruf 6 pertanda rukun iman jumlahnya 6 dudu manusia beriman bakal panjak apa manusia beli uman tukang beriman bibite wong ngemis panjak iku paiku paok jaiku jabur bakal panjak tukang nyolongi jabur ana sing rangsel bedat kenang gedang mana masalah lho keblenaken iya satuan ompong kini iya ngono apa maning gedang pindang diberkat dilep ning rangsel pindang ora dirubung ning kucing
kaya golongane ompong terasi gak dilep ngrangsel kono. Ku sing darane panjak paok iku jahe ku jabur panjak tukang nyolongi jabur lagi kanggo ning apa losari. Iya. Dipai kacang disangka kacang matong dilep ngrangsel beli buru kacang menteh. Kacang kok grigisan cukul. Beli kuate rangsel rosae cukulan kacang rangsel muni perpet ku nanjak ning kopayuku muni ting. Kenang apa muni Tasnya isine ku gula watu piring beling termos sendok mulane panjak bibite bajingan laka panjak sing sugih ku melarat kecuali dalang ana sing sugih ana sing wis munggah kaji siapa? Haji Raden Kisip Kusuma. Wong di kuno wong Gunung Sari kepret ini sih munggah kaji tekang Tanjung Priuk balik maning kena ngoperasi wong blesak contoh serai ini ke suwise panjak anak apa? anak sinden Ari sinden urupe pira? urupe 6 pertanda rukun iman jumlahnya 6 bibite garong bakal sinden astagfirullahaladzim bibite gentok mulanya sinden tua-tuanya pada setruk apa dasarnya anak pamong desa tasaldul carik tolin deleng wayang ditembangi bekal rambatan dipecat aduh Kang Bekel blorot mani Kang Bekel blorot donge mari wayang nggak tuku obat lamuk gak langka balik ning umar rabine sewot raine miring kenang apa? dikemplang karo kancing lawang mulane bakal sinden zaman bengen mana artine lembang wang salah nih seroal ireng klambi ireng bentingane ulah pucuk iya ngaji bareng sholat bareng lumayan kanggo sangu besok bener ya sinden bengen iya bakal sinden zaman kin mas seroal ireng klambi ireng bentingane ulah pucuk mangan bareng turu bareng kawinane ngenteni blenduk mulane blendung jagung ake kelapane weteng melembung ke derbapane ndi loli ngelik Loleh. ning buyut gitu. oh iya buyut malah ngomong sawer ya wingi mana 2 juta toli wiridiana Allahumma kiar-kiar tumpeng pulen berasa nyar bocah wadon aja pada turun ning latar bokat wetenge megar lah kasing bayar ampun Loleh. Warai ya sampean. bakar nembang sisan diundang panitiane apa panitia kolang kaling pinggir sirga ya baka eling ngulungan udud surya teka panitiane meneh alhamdulillah lah 500 sinden semeneng gelik 500 jotos kupinge sira suwisip anu baka kita takon karo sira lamun deleng sandiwara sing ditonton apa ya bahkan deleng sandiwara sing ditonton uwai adalange ya sing dideleng kudalange delengon jedalange anak ketunggal ganteng-ganteng aduh monyong dibelang ganteng adur dalang monyong iya rambutnya dibonding anyaran apa nih uli adul catu nih mboke kayak kunku bagus kayak kunku ganteng adur dalangnya aneh katunggalang sing bagus edan dari yang dewe contoh bengkek ini ke bagus ini dosa melulu gini awak bengkek kakek dosa iya kenapa itu solo tirakat kurang badok sih iya anak tatoe mantan hari batur mah tato gambar naga kala jengking hari kieu nentok nembelek aduh dan sing jelas bahkan deleng sandiwara sing dideleng gamelan di sana sing dideleng gamelan deleng suling karo bonang kudu eling ning wong lanang bakal ngerasa wong duwe laki nonton aja dewek-dewek bener deleng suling karo saron kudu eling ning peturon jam sanga gagea balik waya penagihan apa? manuk platuk mencelok ning uceng matane ngantuk sikile kenceng buceki dengkul wentis apa bucekin Salahku sing bener. priyen sih dek Baka manuk platuk mencrok ning uceng matane ngantuk. kromik dah bro sampai merinding bucekin Apaan aja? embung Oh. tengklis Tadi bahkan deleng sandiwara iku sing dideleng gamelan. Gamelan. Karena mengandung arti Mengandung kanggo arti. eling ya. Oh.
Deleng Saron pinggir Bonang. Heeh. Oh, Bonang. Oh ya deleng Bon. Karo suling. Suling karo Bonang. Heeh. Kudu eling ning wong Wong lanang. lanang. Suling karo Saron. Kudu eling ning peturon. Suling karo kebluk. Kudu eling ning tlem. Aduh. Cocok hajar ini ti. Jangan beli. Gamelan kebluk Aja digawa kebluk mah. enak. Ini Ukirnaya remek kebluk. deleng suling karo Bonang kudu eling ning wong lanang. Nah, Deleng suling karo Saron kudu eling ning peturon. lamun deleng Deleng suling. suling karo kebluk kudu eling. Wis aja juta wis. Iya mlaene lebakunku ya. Bayi duit entok nang lebakun bae. Wong Islam kesatuan lan persatuane kuat beli. Bener, persatuan lan kesatuan iki bener-bener kokoh lan kuat. Menang apa bakal gawe masjid ngadang ning dalan. Bakal sing ngupai ngomongnya alhamdulillah. Bakal beli ngupai raine merengut. Iku je motor mah bagus beli yang sedako. Giliran ana wong ngupai gede dongan nertel. Priwen tuh man. Muga-muga panjenengan kata rezekine panjang umure benjang mundur ngalam dunya swarga tempate. Iya bener. Giliran ana bocah nom sing rambutnya kayak es gusrut kok. Sing ngadeg abang kok. Ning guriye pinggire dikerok karo beling kok. Iya, nggawa motor ranking liwat mamba wong sedako. Pripit. Beli ngupai ku sewot. Priwen sewot. Tirik bocah aja. Ana wong sedako jadi runtul bae. Kungkung ngumbangi kudu dudu karena beli ngupaine. Nanging iku ya upai nasihat bakal liwat ning sedako kan sempit ya, kudu sopan. Dudu beli, saya dudu sewot karena beli ngupaine. Wes bisa lu ngupai apa? Ono bakal duit 100.000 diselempet kantong guri. Bocah ku. Sing jelas bubar beli aja babat alas. Saya Nur Jati ora bakal bubar. Lamun isu tak bubarakan. Oh, tadi sampean maksa. Iya. Yen Sunar Jati kudu ninggalaken alas konda. Aja nglanjutaken pembabatan alas. Iya. Ya, tapi sanggup beli. Alhamdulillah. Srok diwaca dingin. Go dari mamaku Haji Suhendi berarti wong beriman. Oh, Walak ada kono. Mamaku Haji Suhendi wong beriman. Dadi ngupai ora iman, ora eman-eman. Ya iya, mamaku. Rezeki mah bakal keduman. Insya Allah panjenengan dadi pemimpin sing langgeng. Amin. Sing berprestasi. Amin. Memajukan desa kebon tanah. Amin. Ya patang buku Amin. semangat. Wes amin baik bocah ini. Dongane gak ngerti lho kono. Mama Haji Suhendi eling-eling wong kang eling. Wis mana? Pasukan kumpul. iku masih masih ada duitnya. Oh, dibuang. Loh, loncoknya goreng setan ngompong gitu. Pokok kita wong sawer. Warabli. Oh, tadikin pasukannya sampai ya. Pembunuh darah dingin. Si Raja Tega. Wong Tegelan. Tegel karo tangga. Beli. Tegel karo sedulur. Ora. Tegel karo batur. Beli. Terus tegel karo siapa? Tegel karo anak rabine bilok tipai duit. Wis jagoan. Pendekar kentongan ongkos. Jago gulet. Wow, biasa. Bakal beli gulet sedina nginum paramen. Udah beli. Bakal beli gulet sedina nginum paramen. Biasa karo preman. Beli. Biasa gulet karo garo. Ora. Terus gulet karo siapa? Gulet karo mertuane. Ah, Sing penting mah jagoan. Wong sakti mandraguna. Bisa mendem. Bisa mabur. Bisa ngilang. Ngentut gak bisa. Aja sembarangan. Apa kelebihan? Musuhnya dituwok. musuhnya apa? Jin setan dang yang merkayangan. Wingi geledek ditempiling jerit-jerit.
aja sembarangan. Terus? Lagi kan dikerobok Pontianak telu. Bener. Sing loro dikepret ke lenger, sing siji Pontianak langsung diperkosa. Sing penting mah jagoan. Kecil-kecil cabai rawit. Bagian cilik wis 25. Waduh. Wis meneng apa? Kelebihannya apa? Mangane beli seka, Mangannya apa? carang pring, piring beling, Waduh. jembatan rusak, Astagfirullahaladzim. dalan sepur, La ilaha illallah. dermaga miring, Oh. ada ngendok beli ning sawah, Ini ngendi ngendok. langsung ning pasar Sukaratu, Metune. metuwe linggis, lincung, sebenang apa? Wong sakti, weruh beli, Apa? bakar nafsu, apa maning manusia biasa, endok kucing gak dilek, Oh. using peti mah jagoan, beri prima adine. Oh, kiki adine. Adine Aika. beri usuh penyakit guru beli Apa kelebihannya? kelebihannya bakar nafsu mobil gandengan gak dicangking bae guru beli Mobil gandeng. kerjanya sabentina Apa? ning jembatan Sukaratu Anu apa? ngadang wong drep Hah? si menang apa wong sakti harapan ogol pati bigalnya apa Lamun sampean tetep tujuan yang Senur Jati, apapun yang terjadi ini kayaknya harus tersikoni. bendrong nang Mamaku Haji Suwendi Eti Gunda Iya. arep tumandang ing Palangarosa sira Iya. apa sira wis bosen mangan woing gawe kang ngoling ukus Maksud sampe ya. apa sira bosen nyawang sinare sang Bagaskara ing waya awak pasang kadanira Sok pengen weruh kesaktian saya. bocah aja pada ngelamunang ya Sumber kemanikan sekadika adikuna paperoli mamaku dewe kang ngormati nafsu akan di kebuguraya rambu Nurjani Ya. Aisyah pakana Nurjati aja belaga sira dipukul yang kuria Pukulannya sampeannya ora kerasa. sombong temen beli kerasaku belaga temen beli kerasaku Kayak laler penclok. nyong kita enda-endaan air rangda tua balik kepikir kaya bocah hari melaku digaya gada ora kari surilan kaca Mamaku netundang. mamaku sasampune matur kasuwun Dalang Haji Risti. lor peteng kidul peteng wetan peteng kulon peteng gara-gara listrik mati tuh pejet ngemek-ngemek pupu Diundang maning. mamaku Oh siapa ceh? mamaku Haji Suwendi la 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 mamaku ayo beli Kai. Ika. lalu lala beli